Angge sepedah malih saking nggih menika. Paguyupan Sri Mulya. Ambek bile badhe ngrasakake utawa anembali sakit langsung menghubungi. Diteruske apa mandek sik, Bro? Teruske. Oh iya, langsung mawon nggih. Inggih. Saking keluarga besar Sri Mulya badhe atulipur atraksi. Ayo, Cok. Atraksi bambu gila. Ambok bilih sak mangke para kadang, para sederek, para rawuh kakung saha putri ingkang badhe ngrasakake nggih menika ngangkat bambu. Saged sapa sing iso ngangkat bambu gila menika sak mangke badhe ditedya saking nggih menika balak lan bilahi. Diakehke rejeki. Heeh, sengkolane wis digawa karo bambu. Iya. Nggih. Atraksi bambu gila menika ingkang wonten namung setunggal nggih menika saking paguyupan seni barong Sri Mulya. Sepindah malih kanca dumateng para rawuh. Kang Mas, Adik, Mbak Yu, Ibu, Bapak saged nggih menika ngangkat bambu gila. Ambok bilih ngersake ngangkat bambu gila sak mangke mugia tansah hangganjar wilujeng rahayu kalis ing kabeh ing sambikala. Kabeh sehat seger kewarasan. Ong wilaheng sekar bawono langgeng jagat etan jagat kulon jagat loran jagat kidul. Kaki danyang nini danyang kang barukso dusun kene iwang iwang ono anggot ku nyambut gawe. Ambok pilih ono sengkolo soko etan ayo tak tolak bali mengetan. Ono sengkolo soko kulon ayo tak tolak bali mengulan. Ono sengkolo soko lor ayo tak tolak bali mengulor. Apa meneh saka kidul ayo balio mengidul, saka dhuwur ayo balio menuwur, saka ngisor ayo balio mengisor. Mreh rahayuning para putra kang sami hamengku karya kang sakmangke mugi rahayu. Rahayu. Rahayu kalis ing kabeh sambika. Ayo ger. Ayo ger. Alon-alon yo ger yo matonge kelakon ger gremat-gremat watone slamet yo ger. Ayo adik-adik, bapak-bapak ingkang badhe nggih menika ngangkat bambu gila. Sumangga wedal saha panggenan kula sumanggaaken. Nggih. Bapak, Ibu, Kang Mas, Adik. Nggih. Bapak, Kang Mas, Mbak Yu, Adik, sumangga ingkang badhe ngersakake nggih menika ngangkat bambu gila.
nyoto latip wasis ing wicara wiraga sarta wirama nyoto ndika wanita sembada sreneng batin tuwa rasa tresna sansaya ngrembaka rena kelawan wengi tresna muta anti-anti wong manis tak impi-impi saka sorote netramu yen rasalah sakurunge ketemu ra luput panggraetanmu ana tresna sajroning batinku ayo ayo diangkat yuk. Ingan lelakon nih zaman nih nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri krapya ayu lahir lan batine sering dolan nang omahku perlune mong sinau bebarengan suwe-suwe dadi tresno merga kemutan ireng manis nanging cua ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin mong jalaran perpisahan dibaksa omah-omah wong tuane tresna kura bisa ilang merga kemutan ireng manis. Ayo Ger, ayo diangkat bareng-bareng dirangkul ben ora tiba.
dikebaki ya. Ya. Sampun porno atraksi bambu gila kalah jengakan dia menikah jaran dor. Oh Eko kalakono kanthi laku tegese kalawan kongas tegese ka satu janji setyo kodro pangar soning dur angkoro. Thank you.
Iki ger pakanmu ger. Wis dicepake ya ger ya. Oi. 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 Ia ditujukan kepada Mas Ari, diharap kesini, ke panggung. Thank you.
Cari mata beling sing joget nganti ra eling. Gembira alirap lera banyune segoro hang liya numpak prau layar ing dina minggu pariwisata alon praune wis nengah piyu-piyu banyu pinela ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lumra lesu jebol wis sore witing kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk esuk tumandang nyambut gawe. Hey. Hey, yeah. Rojo Rahwono Rojo Arani gawe geger nyolong sintong Anoman canco tumanda kowe dadi awu kobong gedhe
jroning praja. Joget tangane jepaplang, Yongger bocah bagus anakku Bali yo Yongger yo. Yongger bocah bagus anakku Bali yo Yongger yo. Bali yo nganggo dalan kang apik lan sing becik Yongger yo bocah bagus anakku. Ayo Yongger. Ayo Yongger Bali yo Yongger yo. Aja kaya ngono Yongger yo. Aja kaya ngono Yongger anakku bocah bagus. Yen tekamu saka etan bocah bagus ayo enggal Bali yo mengetan Yongger. Iyan tekamu saka kulon ayo ingkal balio mengulon Yongger yo balio neng asalmu dewi dewi Yongger bocah bagus. Ojo gawe bingung atine bopo Yongger bocah bagus anakku. Ayo Yongger
ayo ngerebut sabagus, ayo ngerebut sabagus. Cekap semanten saking kula nggih menika keluarga besar seni Barong Sri Mulyo. Ambok pilih anggen kula nyaosi pasugata kirang mranani kula memanusa limrah nyuwun gunging pangat semua ingkang tanpa upami. Saking kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun nun kawula nun.